Derek poro kiai mbare ulama NU ngekei restu nang Mahfud Arifin kaya maju dadi wali kutha Surabaya. Poro kiai NU iki ndongakno Mahfud Arifin cekne isok dadi wali kutha. Polai Surabaya butuh wong sing gak cuma isok nandani taman, tapi yo nandani menungso nih. PWNU Jatim beber silaturahmi bareng calon wali kutha Surabaya Mahfud Arifin. Silaturahmi iku dimeloki Wakil Rois Syuriah PWNU Jatim, Kiai Haji Anwar Iskandar, Ketua PWNU Jatim Kiai Haji Marzuki Mustamar, ulama-ulama struktural PWNU Jatim, koyok Kiai Haji Ali Masyuri, Kiai Haji Mutawakil, barek Kiai Haji Ali Mashan. Wakil Rois Syuriah PWNU Jatim Kiai Haji Anwar Iskandar jelentrekno, Surabaya iki dadi panggon lair Nahdlatul Ulama. Dadi kaya ngedepi pilwali Surabaya orangnya orang puluh, PWNU Jatim gak isok serampangan ngekei dukungan. Para ulama ngelakoni ijtihad sing suwe gawe sak suara ngekei dukungan gawe Mahfud Arifin maju dadi wali kutha Surabaya. Jere Kiai Haji Anwar Iskandar, Surabaya butuh wong kuat sing gak cuma isok ndandani taman barek gedung, tapi yo ndandani menungsoni. Nang silaturahmi iku, poro kiai yo kentenan ndongakno Mahfud Arifin, cekne isok dadi wali kutha Surabaya. Mahfud Arifin dhewe semoyo seneng isok kumpul bareng poro kiai sepuh barek masyayih teko ARI PWNU Jawa Timur. Mahfud Arifin siap nerima titipan tugas teko NU iki. Silaturahmi ambil para kiai-kiai sepuh pengurusi PWNU ya seluruh hampirnya tokoh kabeh. Saya nyam jaluk pangestu mohon arane, mohon apa itu petunjuke ya. Terus yang jelas ya jaluk dumone para kiai-kiai sepuh iki. Dewi Imro Atin, CTV.